saiki ngalinan biru Kediri wis ana ning Maveni Ayu sing ape nyiarno berita pojok kulonan. Monggo ning. Matur suwun ning sugeng dalunda kepanggih malih kalian kula Maveni Ayu datang pojok kulonan CTV Kediri. Niki warta ingkang kaping setunggal dumugi saking Tulungagung pilih DPRD Tulungagung ngawontenaken rapat paripurna bahas program penyampaian program pembentukan peraturan daerah tahun 2022. Salintune niku inggih nyuwun persetujuan ran perda lintunipun. Rapat paripurna DPRD Kabupaten Tulungagung menika kagem penyampaian propom perda tahun 2022. Kalian nyuwun dumateng anggota dewan nyarujui APBD tahun 2022. Katos ran perda ngubah kaping 3 perda nomor 2 tahun 2016. Raperda lintunipun kados jaminan sosial kagem sak lintune pegawai non ASN. Ran perda dana cadangan kalian ran perda ngelola sampah. Rancanganipun APBD Tulungagung inggih menika pendapatan 2 triliun 108 miliar 713 yuta 752.000 300 setunggal repis. Soal lintune niku beo blonjo ngantos 2 triliun 600 miliar 832 yuta 783.000 703 repis. APBD Tulungagung tahun 2022 kekirangan dana 758 miliar 700 yuta 913 ewu 13 repis. Salintune niku catatan saking fraksi PDI Perjuangan inggih menika Pemkab Tulungagung kedah prioritasaken tenaga salintune ASN. Rumah Sakit Dr. Iskak Tulungagung inggih kedah njagi prestasinipun supados tetap dados rumah sakit ingkang sae. Saking Tulungagung, Agus Bondan, CTV. Salah setunggale lare nem saking Kutha Kediri saged sukses usaha gambar wonten jaket jeans kanvas kalian parasut. Wonten setunggal wulanipun saged ngasilaken 3 yuta ngantos 2 yuta repis. Masio namung gambar wonten jaket nanging selamat mujiono. Warga Gang Wolu, Kelurahan Mojoroto, Kutha Kediri, saged angsal mayuto-yuto perwulane saking nyambut damel gambar menika. Larinem ingkang gadah yuswa 26 taun menika saklintune gambar wonten jaket inggih saged nglayani gambar wonten sepatu kalian gambar wonten kanvas. Selamat ngendikan pilih prosesipun gambar mboten angel nanging cekap damel cat ingkang wernane pethak. Salanjutipun dicat akrilik. Amargi cat menika langkung gampil didamel kalian langkung awet dibanding cat lintunipun. Wonten setunggal dintene selamat saged ngarap kalih jaket nanging manut angele gambar ingkang disuwun tiang pesen. Saking hobi gambar menika selamat saged ngarap kalih dosa ngantos 3 dosa jaket setunggal wulanipun. Agem tarife mulai 250 ngantos 250 ewu setunggal jaketipun. Badine ngantos 2 yuta setunggal wulanipun. Usaha gambar jaket engkang dirintis selamat menika sampun gangsal tahun. Kasile gambar sak menika inggih sampun disate wonten media sosial kalian marketplace. Mangkane pesenan sak niki kathah saking Jakarta, Bandung kalian Palembang. Saking Kediri Beni Kurniawan, CTV. Semanten wawunda, warto saking CTV Biro Kediri, kula aturaken malih datang rencang-rencang CTV Surabaya. Monggo ning. Matur suwun yo ning.